ya. Aku kok gila ya weruh iki ya. Didep ya Kak Ramadan. Ini dibagi-bagi ta kuwi? Udah wis ana fotoku ki. Oh, khusus. Walah khusus ya iki wis ana fotoku je. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambare iki. From positive vibes, for positive vibes. Positive vibes. Ah, oke. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi. Aku ora ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Kowe nyapa to Mas tak belani. Yo, Age. Oh. Yo. Diabani Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kowe. Gandeng aku wedok. Sampeyan dadi imame, sampeyan sing dhuwur. Wah, siap aku dhuwur kulino. Luar biasa, shalom buat teman-teman yang ada di sini yang Kristiani. Nah, iki yo isih dalam rangka Idul Adha, ya kan masih rangkaian ya Mas Gading. Dan ini kita juga menghormati ke macam-macam kepercayaan yang ada di Indonesia. Jadi kita ucapkan selamat Lebaran Haji, selamat Idul Adha. Nah, ini kita karena sinden sakmene oke, kita satu apa jenenge bawa saka anting. Yuk. Wow, cepet wae tek ngono. Wis wira ketok lho, Ting. Arep dadi mantan lho. Ya dadi mantan. Oh, napa nggih? Oh. Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh, meneng. Ora. Apa peling ate? Ya. Terus bisa nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya, Ting. Ayo Ting. Payu to, Ting? Bah aku pegel lho. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel ya pijetan. Iya. Kelingan ora? Nadane. Kelingan. Njaluk ditindingi ra? Njaluk tong sing apik. Iya. Rukun Islam. Oh, fans mulu akeh Ting. Ayo Ting. Kang lima peniki. Wes. Asal rahasia-rahasianan lah. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng, ngono ro kanca-kancane, ya. Ora kok ngerti-ngerti yo ngefit apa? Foto karo yange yo private to. Kapan, Ting? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kon Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Aduh kok ngono. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Katindakno. Mring para sesama. Agnesia Nandasari Nureng Tias. Kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya sinden Indonesia. Kalah perbawa ro anteng. Kep anteng iki ra. Iki mono rong kanggo, ora wis kanggo. Apane? Sing rong kanggo apane? Mripate. Aja pada ditindak ditindak
kowe wae to yuk kowe yuk. Kepikiran kuwi mau kok ya. Ya, ayo maju Oriza Sativa. Bisa biasa. Rukun limapu niku. Oke. Brine aduh Bu Neti. Gemoy dari Mas Gus. Apa nih sing gemoy? Sahatate kang angka siji baik kan komanan tepat Sapa? kowe komanan Aku. nah aku ora mergane kan ngene kan Kok uri kowe? rapo Apa gitu tekan apa? kang angka loro salat ki omah iki kene. Ayo Bu Wahyu. Ayo Mbak. Oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati. Selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga. Berarti bulan Juni juga ya? Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti hidup aja ya kuenya ya. Oh lagi wis nang kene kok dipotong neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang telu Tambah iki lagi. Ramadan mindakno poso Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. ben kono ra kemana to Padune kene beda komanan kok Malih Bu. kapat zakat Nah, terus ping 5 ngibadah haji. ya inilah gong daripada gong senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngene ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden Berdiri pepeleng nggih, di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing tempat, nggak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Anteng. jumpa sama kita. Ayo Yang toh. jadi Iki lho kowe iki dikangen yo Deng yo. Agih. harusnya ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Lah, Ya, aku- Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Nah, Gadeng. nggih. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Ayo Anteng maju nganggo wireless ya. Lah, ayo, Mbak. Inilah kelebihannya ini ya Warga Laras yang sangat spontanitas ini. Nih pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. C matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu teh? Maksud Nenek wangsul. karep lu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kon nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeleng.
wancine padha nindakake agar wis kumandang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat ati sakae agama limang wektu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah syukur Tuhan lan asa salat sayang tinggal toke tidak mungkin bisa jangan ayo ini tambah sholat sunahe sembrono iku perintah agama yen ngono ning donya mung sedela sabar asa sing kuwasa yen kemarin besok munggah surga matur suwun Matur sembahun. Presiden warga laras menika all artis. Mas Gading niki mau pepeling sampun. J. Mas hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. Ada lagi layang sing tumibo iki mau se. Ha, goyang Semarang. Nggih, mengke dipun Niki aturaken. kita saya enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Kedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku ora nganggo HP meneh. Kowe lah yo dalam zaman saiki. Wah lek jaman saiki sih. Sik kok sik. Rada radong jane iki. Tapi piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura, nyuwun ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ingkang nyekan Mbak Ayu sampun warang nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih mau request Mbak Elisa karo Salaso. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PKS Banyuwangi lagunipun Mawar Kuning. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Suwargi. Sukses buat Mas Gading, matur nuwun, warga laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PKS seluruh Indonesia dan dunia. amin Amin. Lumayan sampun warang nyawer 100.000. Matur sembah nuwun. Niku namung kalian niku enten baket mangke mawon, Dik. Apa itu? Sekalian enggak apa-apa? Walang niku Napa niku? baket. Baket saking sinten? Nah, kirangan. Waduh, Kedap. dibaca Mas. Ditaruh di Dibaca. keler situ enggak apa-apa. Nah, taruh situ. Dibaca tuh. Wah, gede. Loh. Duit sakmono, ha. Nah, nggih niku sik ngedram pun lirak-lirik sik ngrebab ya hooh. Iki apa ta kotak-kotak iku apa? Niki. Udu. Niki. Udu. Niki. Oh, coklat. Coklat niki. Oh, coklat. From positive vibes loh. Strong positive vibe dong, Mas. From Oh, from positive vibes. vibes. Oh, berarti no name iki carane No name, Mbak no name. Allah. Heeh, ning iki ana fotoku lho, foto koyo ngene iki. Weh, berarti fans Mas Ah Gading. koyo ngene iki ora iku iki. Lah sing dipilih sing wah sing bagus akeh banget lho. Delok. Lho, lah koyo ngene iki, J. Oh, lah iki nek iki fans tenan tolong nih di zoom boleh. Wah, kene tak delok kene penonton. Lah koyo ngono kuwi, J. Ketara, lah piye Cik lakon piye Cik ketara. Nah. Waduh. Iya deh. Walah yo karang aku model B banget lho. kowe nyekel apa ta kowe Nyekel keris iki. Oh, iya, keris to. Oh, iki sapa ya lek kene? Dokumen kelulusan siswa SMK Negeri 1 Kasihan SMK. Wah. Ah niki. biasa Wira request apa-apa ora ana tulisane ya? Aku kok gila ya weruh iki ya.
Didep ya Kak Ramadan. Ini dibagi-bagi ta kuwi? Udah wis ana fotoku ki. Oh, khusus. Walah khusus ya iki wis ana fotoku, Cek. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambar iki. From positive vibes, for positive vibes. Positive vibes. Oke. Terima kasih pemberian paketnya matur sembahun iki. Ya, ini kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Eka di atas. Minta satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Eka, monggo. Ceweknya mau Ayu apa? Nengko. Ayu tadi ninggal katresnan toh. Oh ya, monggo, si apal. Oh, Agnes apa Oriza iki? Oriza kok projo ta. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Janu. Mas Keswan yuk. Om Keswan wae sing apik. Mas Janu sing apal ya. Oh ya, Mas Janu. Ayo Mas Janu. Yuk. Aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, iki. Oh, muni. Yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine makane kok selingkuh. Lah ya ki mau waduh lagi arek nembang kok teko ngono. Fotone. Kali sinten iki? Wah, medeni. Wong loro kuatra. Ora ketoke. Yo. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo. Yuk. Tak pikir kowe wis lali Mas. Karo aku cah gunung kidul. Eling-eling panggonan dhuwur latah kayu
Ciwul Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Dawuh Mas Gading, ini biar sama ben ora sepaneng ya Mas. Ya. Nggih. Karo gembira lokonan ya Mas. Wah, nggih gembira loko. Wah iki nganu ya, tapi karo domba mira apa ya disambi-sambi. Ora apa-apa. Sekarang ya kalau celimen itu kan kita berlari-lari ya, Ran. Ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading, diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Berapa? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya alhamdulillah. Boten apa-apa sing entuk bakmi barang kok. Alhamdulillah Satu dawa bakmi, kanca-kanca Pak. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Loh, saya memimpin Mas Gading ya ajar Oh, pimpin lah kula dong. to. Heeh. Oh, asik. Iya, arep kepiye? Niki napa sih? Gembira loko. Oh, Nggih, wis berarti yo, bapaknya lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane wae lah kepiye? Ayo Gading ajar teluk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 7 iki lho. Nah, itu kok sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Oke, Positif yo. vibes. Wingi dolan nang tibu. Neng gembira Wah, aku meneh to iki. Yo, Wah, nggih. kan depan ini. Yo. Wah, nungguin ya. Kok meneh kok donteni meneh iki? Positive vibes ini. Wah, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni Yo aku. to. gemes. Lho meneh apik ya malahan ini iki. Dina Minggu turne Gajah ontane monyo-monyo sasatewaan apa-apa pengen perang kan dulani pengen
sampun. Oh, urung Dik. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik, Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho, Mas. Cek cek. Durep kesik mike. Wis muro apa? Coba cek cek. Tes. Halo. Pun Mas, pun krasa dereng. Wis murup ya, Dik. Cek cek. Cek. Aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kowe lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Ayo ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng ge enek? Mas Sulik ini pantese karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi. Aku ra ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Iya. Kowe nyapa to Mas tak belani. Iya. Age. Heeh. Yo. Diabani Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kowe. Gandeng aku wedok. Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun, berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Kok terus Ngisor sik. bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh, gentenan. Genten-genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Awang, Maksudnya ya genten. awang aku sing wis sing kuat tok. Wis loro aku wisan. Yo. Cek, ayo. Ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arep dabani. Nggih. Aku ngisor kon dhuwur Mas. Amano tarang kendi. Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Ya. Aku sih ayo, Iya. tak warai. Yo, aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngobah kowe. Ya. Yo. Ya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loko. Kang Dil. Jos. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loko. Neng gembira loko. Kang Dil. Nah. Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. Oh, Ya. titik ya. Sak ngisore titik. Neng gembira loko. Gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu tone. Kajae aku lho kuwi. Oh, Kowe iya, gede no. Mas. Iki. Ya salah. Kowe ndelokne aku. Aku jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok Kene lagi pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gawe pun. Kandhane ya. Bu Pras. Ayo karo kowe wis yo.
Engko Yupras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng Gajahe ana Gajahe Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Gajahe nubruk kula nubruk anting. wis to. Ontane Ana. ayo dirangkungke. Munyuk kowe iki lho. Oh, munyuk Ana sasat kewan. Apa ana pengen aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedepok suwe banget. Pengen pengenku salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gendang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Jiwa. Jiwa. Ayo jiwa. Ya kuwi dhuwur lho. Ayo aku dhuwur ki jiwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsung tilas bocah pisan di minggu ayo neng ayo ira. lho kok Lho to. wah jan kowe iki Wes setunggal mawon nggih. Kowe lah meneh ya. meneh kok ya Kurang cepet iramane kurang banter. nek esane rampung ki cepet ya ting yo Ya wes baleni iki ayo cepet. Yo. iya Kondur saiki. Ya. wingi dolan endi Bu Rada banter neh, Mas. wingi dolan endi Bu Ning gembira lupa. dina minggu to Ning gajahe ana ontane ana munyuk kowe. karo kowe ayo munyuk-munyukan wong loro Ya Beni. iya ayo baleni Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. diteruske. Heeh. Oh ya entuk separo berarti iki Saka ngendi munyuk-munyuk. oh sekondi Munyuk. munyuk Baleni kurang banter. Piye to tempo? munyuk Ana sasat tat pan apa no pengen jajan kok bolak-balik to Mas samene? piye to oh ayo Sampean pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. ayo tutuk genti aku kulino nutuk Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Bagian praon ono bandulane ono. Kok ilang? oh kok ilang Oh iya. suwe ra Yo, dinggo Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni wong sukses iki mau. Seket yo. Masak ya, semeneh iki yo. aku mumet deh mikir apa ya Mikir bupras. Pengen Yo. praon. wingi dolan ning ndi Bu Ning gembira lupa. Kok nek gajahe ana untane ana Munyuk. munyuk ana kowe. saat kewan Apa-apa ana pengen raon kadung ana pengen pengen jajan. Becake ra kuciwa. katokmu Apa? Wes. Tolong di stop. cah cilik Muda
mudi Intilas bocah pisan minggu ayo neng lalu gini sukses. akhirnya aku terbebas sukses dari gini ya su Pun gesah nggih niki Gesah ngrolokane niki. gayeng niki Mas Gade. Ngrolokane. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa mulai mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Ye. ada, Goyang Semarang ada. Ye. Goyang Semarang kur dulu ya. Oke. Mangga mangga. Bantul ya kur Bantul ya kur ya. Kur. Di vokal tunggal ya oleh kan. Ya. tunggal. Terus enten pinten Mbak Mbak mriku? Tinggal satu. Tinggal satu. Yang di tempat Mas Gadeng masih dua Ada ya. dua, nggih. Niki ada Projo Taman Sari. Ini kan kur, tapi nanti kita kasih vokal tunggal buat Mbak Orisa yang dari Bantul. Ya, nanti ada vokal tunggale, terus disambung kur ya. Iya. Nggih. Tekan ambang
Sampun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih, monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote. Selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan, itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah nggih, moga ajeng. Nggih, Sinten? nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh nggih Bu Prastiwi. Oh, ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Halo. Selamat malam. Selamat malam Selamat juga. malam. Waduh bidadariku. Alah bidadarimu. Iya itu bidadariku. Lah sampean selerane tua toh, Mas. Loh walaupun tua kan aku cantik dan Iya. molek. Molek apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, saking ayune dadi molek. Gimana? Lero ora apa-apa sing penting para pamirsa iki paham. Betul, nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok sehat. saya cilik to, Bu? Cilik karang tak gemboske. Oh, kurang ajar iki Juan. Kok gak sesuwe ilang kucing lho. Ilang padha ngene bojomu. Suwe-suwe saya cilik bapak. Nggih, langsung mawon nggih. Langsung Langsung. Iya langsung mawon. Katresnan. Ninggal katresnan. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku butuh sampeyan karo sapa monggo Prastiwi tak sun pino landani
niki Mbak Ayu. Inggih. Wah, purun mboten. Napa? Ha niki. Sawerane. Wong le nyanyi wong loro. Oh iya. Cotok pek Iya, dhewe. iya. Mayit niki Mbak. Oh inggih matur Nggih. nuwun sanget. Delok sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Isa ono siji to iki no? Isih, Mak. Apa mau? Yang Mawar udah kuning. semua Mas, nggih. Nggih. Wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning ya. niki, Nggih. nggih. Niki kur napa? Kula. Kur mawon nggih, kur. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yuk. Nggih, sampun mawar kuning Mbak Elisa. Nggih, Mas Gandeng yo Niki, canggih nggih. Bu, nggih. Gandeng pamurutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamurutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyin nggih. Nggih, Sih monggo. sih dawa soal iki lakone. Nduk, piye, Mak? Ayo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tansah pamoring sukma. Sukma sinukma winayo ing asopi sini mantolang ing kalbu. Pambukaning
Warana dalan saking leplaping aluyuk pindha pasating sumusuping rasa jati pindha pasating sumbana Sinegek semanten genti kocapa ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Awarta. Para putra dene sami anyeranti timbuling para pepundhen Pandhawa